dosa lan lepat kula menapa Gusti? Kok kados ngaten lelampahan kula Gusti. Piye Kang? Wong ki mbok ya aja nuwun wae. Wong ki sing sabar. Paya ora entek luhmu kuwi to sih. Piyanggonku sabar to Kang. Nek kahanan kaya ngene to Kang. Lah ning nek kaya ngono ki piye? Esuk nangis. Awan nangis. Bengi yo nangis. Aku mikir anakku jambul Kang. Kaya awak dhewe wis tuwa-tuwa. Umpamane luwe ditakeni kenceng iso wareg Kang. Nanging anakku Kang, bocah sakmono Kang 3 dina ora mangan apa-apa. Aku mudeng sing kok rasakne ki aku yo mudeng. Ning apa yo mung cukup kok tangisi wae. Kan ora becik dadine sih. Lah iki mau si Jambul nang ngendi? Iki mau pamit dolan Kang. Gek sambat wetenge lara. Aku golek ning ndi to Kang. Sansaya dolan ora mbok goleki. Gek nang njaba engko eneng apa-apa piye sih? Jambul. Kamangka sih. Nang njaba paran kuwi akeh godane. Kanca-kancane iki iso mbujuki elek sih. Lah kok mbok klopne wae anakmu kuwi. Aku ora ngetokne ya Kang. Nanging bojoku wis 3 dina ya ora bali Kang. Terus kepiye kahanan ngomane kaya ngene iki Kang? Kromo. Lah kromo pamit nang endi? Aku ora dipamiti ya Kang. Ora dipamiti bojoku Kang. Jan kebangetan Gusti. Jan kebangetan tenan uripmu Gusti, dosa lepat kula menapa to Gusti? Wis Kahanan kula kados mekaten to ora sah Gusti. nuwun wae, ora sah nuwun wae. Lah jambul. Didaya nyuwun karo Gusti Allah wae ya sih. Jambul kok neng ndi yo Le? Nang Bali yo. Aja mlayu kowe, Bul. Sapa? Aja mlayu kowe, Bul. Anak Kang. Aja mlayu kowe. Aja mlayu kowe. Aja mlayu kowe. Aja mlayu. Sabar. Ora iso. Sabar, Mas. Kurang ajar Jambul. Piye Le? Piye? Ora iso. Kok sing sabar. Sing sabar, Mas. Sing Jambul sabar. kurang ajar. Sing cilik ora Wis tak titeni nyolong jagomu ora bisa rapindo. Jambul kurang ajar. Enek rembug dirembug ya, Mas. Ora iso. Kok ora iso? Amarga wis bola bali. Yo, panganan sisan. Le. Yo. Malah ngen Le. Sabar. Eneng luputi Sing sabar, anakku Mas. tulung Sing Singapura sabar, ya Le. Disabar-sabar ke wis ora bisa rapindo anakmu Jambul. Nyat kowe wong ora duwe isone anakmu ji kowe tanduranku jagung. Le. Aku tak ngomong karo sampean. Iya piye? Besone aku wis duwe duit Le. Jagungan jenengan tak ijoli. Sing bonggo ijoli apa? Bonggo mangan ya apa? Bonggo mangan ra enek. Sabar yo, sabar. Iki bapake Jambul kan lagi golek duit. Bapake Jambul siko apa kon rene sisan? Lah ora mulai kok kon rene. Celuk kon rene sisan. Nek ora mbok ijoli jagungku anakmu tak goning sektor. Mumpung kapolsek ya melu ning kene. Iya. Nang kene to, Bang. Ora iso, kudu dibok ijoli. Iya. Pangapunten nggih, Le. Heeh. Saestu mengkene kula pun gadah harta kula lintoni. Mesake anak kula pun 3 dina mboten mangan.
Janjimu kena tak ugemi nek arep ngijoli jagungku. Mergo tanduranku wis dorak-arik karo anakmu si Jambul kuwi. Iya. Pak Jambul kon marane omahku saiki. Kok nek wis mulih tak Yes. penanggonanmu. Aku bali. Yo bali yo. Wong nek ngereke kaya ngono ora. Walah lele. Engko tak godhokne yo ngger, engko dipangan yo le. Besok meneh aja kaya ngono yo ngger. Besok meneh aja nyolong yo le. Kok kowe nyolong jagung ki kepiye to Le? Le ora dituturi wong tuamu. Lah aku dolan keluar nak. Luwe. Walah Kowe ki ngger. piye to se anakmu mbok Lah piye to Kang, aku lak wis ngomong. Ngomong ora eling ngopo-opo yo Kang. Lah sing sabar yo le. Aku digodhongne banyu ngono wae. Kalau bapak le. Bapakmu teko, Le. Bapak kalau le. Bapak. Alah ger. Bapak nggo panganan nih, Pak. Alah. Ganti pangan. Lah kene Kene, kene le, le. kene, le, Kene ger kene ger. Ah. Lah dipangan yo le. Pangan. Alah. Enak ger. Ganti pangan. Wah. Gur puhum tok ngono wae enak. Wong Kowe yo mau. saeneke to Kang. Hah? Kuwi mau turane Pak Bupati kok. Oh. Lah yo cemen men lunga 3 dina kok gore entuk jagung ngono turane bupati. Loh, kudune matur nuwun, Kang. Piye? 3 dina aku lunga ora entuk gawean. Entukku ya mbong panganan kuwi mau, enek rame-rame ning kelurahan Malanggaten aku mlebu, enek iki terus tak jikuk ngono wae. Kuwi ya nyolong. Oh gak, mau nembung karo panitia kok. Oh, nembung panitia. Lah ning mbok nek apa-apa ki ya pamit to mbok anu mo. Aku ki wis pamit karo mboke Jambul. Pancen niatku ki golek gawean ya ora entuk gawean, Kang. Lah ning 3 dina 3 bengi ora mulih ki sesedeman kowe. Kahanan kaya ngene saben wong sugih tak parani jare ora enek lowongan, ora enek gawean. Ning ya iki mau ya sedang lentekno le panganane. Enak yo le. Iya. Dipangan yo ger ger. Telo Ben yo wetenge ben. wareg yo le. Puhung-puhung yo ben. Ki kok gegere Jambul galer kabeh ngopo iki? Walah pakmu. Kenapa? Anakmu Kang ngomong karo Kuwi Bapak digebuki Jambul. Jaya. Eh? Digebuki Jaya. Jaya ki ngebuki anakku. Heeh. Kurang ajar men Jaya. Anak bojo cilike disenggol gedene ngantek dipol. Aku ora trimo. Lah tekno piye ora? Lah anakmu ki nyolong Jambul ki nyolong. Weh, kurang ajar ki. Ger anakku ger. Kowe ngisen-ngisen Kaya wong tuwa. ngono to. Ya sabar. Sabar. Walah ger ger. Oh, sing sabar ya. Ngisen-ngisen ke wong tuwa kowe, heh? Lah aku luwe apa? Luwe ngene rasa nyolong. Kowe rasa nyolong. Ya Allah ger. Oh, sing sabar le, sing sabar. Anak kok dipolo kaya ngene piye ora? Pak, Aku dadi bapak isin. Yen anakku ngantek nyolong. sampean isin kena Pak. Ananging anakmu iki luwe 3 dina ora mangan, Pak. Ono. Nek kaya ngono kuwi sing isin sapa? Sing kudu tanggung jawab sapa, Pak? Kaya ngono kuwi ya ngger. Alah. Mikir kowe mo. Mikir. Mono wonge gampang, mono bocah ki gampang. Kudune kowe tanggung jawab mo. Mikir. Sing loro ngendi le? Ngono. Sing loro ngendi, Ger? Mangsane gak cumolo. Aku sing luput le. Boleh nangis. Nangis gua andalan. Bapak sing luput. Aku dadi wong tua wis nglantrake kowe. Nanti bumi lu diplekok nang lapangan lho. Pokmu aku jaluk pangapura. Iya, Pak. Mesakno anakmu, Pak. Pirang-pirang dina ora mangan. Aja mbok sengeni meneh ya, Pak. Aku dadi wong tuwa.
Mbokmu Piye, Pak? ya wis kanggo nebus dosaku karo kowe lan anakku. Aku njaluk pamit aku tak lunga nyang Mataram golek gawean mbokmu. Nang endi? Aku tak golek gawean kok yen wis mulya kowe karo Jambul bakal tak parani tak jak ning kutha gedhe. Tenan ya, Pak Nek ya. Iya. Kang Kerto, Nggih. aku titip anak bojoku gula wentan ya. Ning ya sing tenanan ya, Le. Iya. Kowe golek nyambut gawe nang kutha kuwi alangane akeh, pantangane akeh sing tenanan. Iya, Kang. Tak dongake muga-muga apa sing mbok jangka kelakon ya, Le. Mbokmu, Piye, Pak Nek? aku njuk pamit ya. Sing hati-hati ya, Pak Nek. Mangkat sik ya, Kang. Tak dongane Sing muga-muga hati-hati, selamat. Pak Le. Nek. Mas. Kang, Piye sih? Bapak Jambul iki wis lunga. Muga-muga itu gawean sing becik ya, Kang. Ya mung nang omah sing donga sing becik. Muga-muga krama ki entuk gawean dadi perjune tenan. Ayo ditambani sik geger Ning iki. mburi ya, Le. Yo, Le, ditandani yo. Moga-moga lestari bawana Kang. Kula nuwun. Kaya krungu Kula enek nuwun. dayah. Enek dayah. Diampet sik ya, Le. Diampet. Dikuat-kuatke. ya. Monggo. Golek dalan. Katuran pinarak mlebet monggo. Kene le. Monggo Mbak Yu pinarak sekeca lenggah Kang. Monggo. Kaya bar mlaku aduh. Lah iya iki piyayi telu coba tarenana Mas takonono Kang. Tak takon. Heeh takoni. Tak ejek rada mening. Aku mesake sing Piye? cilik kuwi. Kene Kok ngene-ngene ya coba ditakoki sik jenenge sapa, omahe ngendi. kita busung lapar. Lah ya tekoki sik. Anu Mbak Yu jenengan sinten lan saking pundi kok sowan kedarang-darang teko Mataram. Lingkungan. Nggih. Kene. Nggih, Kang. Kula marsih, Kang. Marse. Nggih, saking Gunung Oh, Kidul. Marse saka Gunung Kidul. Iki anak kula Jambul. Niki Oh. kakang kula, Kang. Iki Jambul. Nggih. Kae jenenge sapa? Jenengmu sapa? Ini rodok maju. Didanguke lho, Kang. Rodok maju. Mosok kowe lali karo aku. Kowe jenengmu ki sapa? Maju wae. Genah. Liga. Lah, jenengmu sapa? Genah MC-ne kembu ngono kok. Matamu Iki ketoprak. Ya. Toprak kok MC kembui. Aku ngudeng ketoprak mosok kene yasinan. Wah, ngene. Piye? Iki Ora enek jekrikan tikus kae nggo jekrek cangkeme ngono. Apik kuwi apik. Nek iki peran iki Nggih. jenengmu ki Heeh. sapa karo Sadibe dijenengke sapa? Lah ngono. Kerto, Mas. Oh, kowe kerta. Nggih. Omahmu Gunung Kidul lho, Kak. jare kembu kacuy. Omonganmu aja mulak-malik. Nggih. Kak Kembu Pistol kembu Gunung Kidul, Mas. Kebu Gunung Kidul. nggih. Kan. Enek perlu Ah, apa ditakoni. nganti kok lumaku teko kene? Monggo sih. Monggo. Ngeten, Kang. Kula madosi bojo kula. Golek bojo kok nang kutha. Sik, darahmu tensine nduk ke sithik genah wong keluwen anake ibuke kok rekoso jek mbok getak-getak. Lah ya iya no golek bojo nang kene kok. Tepar kaya urusane ambulan. Saking Gunung Kidul. Nggih, Kang. Tetenger Bu Marse, Yu Nggih, Marse. nggih. Madosi kang garwa kang kakung. Nggih, bojo kula. Lah gek wis ra mulih pirang dina. Pun 3 sasi niku, Kang. Wah, wayang banyoni to. Piye? Piye 3 sasi? Kae iki tonggoku. Oh, kowe rada kenal. Kuwi Marse iki tonggoku. Marse ki tangga. Marse iki tonggoku. Oh, kowe kenal. Timpet sik Ngerti ya. iki tonggo desa kuwi. Tonggo desa. Ya le ampeten sik ya le paring rong jam kowe entuk senek kok ngene pletre ya, tenang ae sik ya. Dik, Kowe tak srawung coba kowe sampe jagong kono. kowe tak marsih kae to? Nggih. Marsih to?
Kelingan aku ora? Sopo ta? Alah aku Rido, tanggamu dol omah kae. Rido. Rido ngendi? Rido waru kuwi lho, mudeng ra. Oh iya. Enek balak ndole ngene gak Rido waru. Alah lah sampean ki neng kene aku golek bojoku lho, Kang. Bojoku jenenge Kromo. Iki lho anakku ki lho. Iki jambul kae? Iki jambul. Dok, sak suwene kowe ngawulana katemenggungan apa enek prajurit sing jenenge Krama ta, Dok? Sik tak pikire piye. Wong dedel teke enek ndal tok kok ngene mikir kok ngetek. Piye le? Ya ya. Golek pangan kok apa tarun. Diampet sik yo le. Piye? Diampet Anu sik, Kang, ya. prajurit nang Mataram ki gak enek sing jenenge Krama. Gak enek. Ora enek ki ngomong. Mbak Yu, Nggih, aku Kang. prasaja walaka, aku yo melu mikir kanggonmu keronta-ronta kedlarung-dlarung. Katemenggungan kuwi sing jenenge Krama wujud prajurit ora ana, ingkang ana jenggere Krama ki ndaraku temenggung. Enggak, nggak niku. Kalau diklaim kowe meneng osek. Ben dicekake sik. Lah ngono. Tunggu lho Kang, kok neng kene malah kok sampean kok malah kedosan. Lah kramane padha no kok. Tukang macul. Tak omongi. Tumenggung ndaraku ki jenenge Krama Yuda. Lho kuwi nganggo uda Mudeng. kok. Bojomu sapa? Krama tok. Krama tok mboten ngangge uda. Oh Krama utak. Nggih. Ora enek, ya. Iki kancamu. Iki tangga. Mbok anu Mas, goleki bukune diburkune mbok Iya, enek. mbok menawa Sik, to sik. Kang. Kowe wong desa nyeluk emas. Iki lho. Iki prajurit abdi dalem tumenggungan. Lah kok nyeluke piye? emas. Eling Kang. to, awake dhewe iki nggur batur sampun prajurit dasmu. Sik yo le. Yu, yo tak derekke Suwandaraku. Karo aku mikirke anakmu kok Ketoke wetenge luwe. Kowe luwe ta, Le? Ya lah ya diampet sik. Apa ya ora enek wedang putihan kono to ya. Alah, sik. Engko sik. goleke kok bekonang kae engko malah. Ayo. Iya. Ngombe sik ya Le Ngombe enek. sik ya, Le. Eneke wedang putihan sik. Saeneke ya, Le. Heeh, saeneke sik. Nek kurang legi engko tak udeke sik ya Le ya diombe sik. Yo kok adoh dijapani sik. Diombe. Dintekke. Heeh. Piye? Iki konggone Nardi. Iki piye? Sing duwe anak. Semenek. Semenek. Alem mbok dikeki ngene. Muga-muga Anu jipukno Pak, ombe. Alah Gus. Ya. Ngene Le. Iki anak-anak iki wis Iki engko diombe dalan. Iki nggo aku. Iki kurang legi. Ya diombe. Pahit cok. Pahit. Dah. Ditunggoni pake, aja kebacut ya suwan ke. Ayo. Heeh. Tak derekke Sawandaraku menawa jenenge Tumenggung Ramayuda ki ya sapa ngerti bojomu ning wadene ora wong prajurite ora enek ya. Ayo. Sik, kok menawa Ndara Putri wonten daya. Ya. Kowe ngarep metune kono ya Le. Ya. Apa tak kono ya? Anu kau Dikuat-kuatke yo nggih. Alon-alon yo le. Wis dadi lakone awake dhewe yo le. Sio-sio karo bapakmu. Ada awake dhewe nusuk bapak. Nyatane yo le. Kek turu kene sik yo nggih. Alon-alon yo le. Piye le rasane le? Ditupang kene. Piye le rasane? Rasane
dhewe kaya ngene ya, Kang. Gusti. Lah iya piye? Dosa lepat kula menapa to, Gusti? Sing sabar ya sih. Pacoban saka Gusti muga-muga enggal rampung. Awake dhewe mulya meneh ya sih. Kang, awakku ya kesel, Kang. Iya. Aku tak melu turu ngeloni anakku ya, Lereno Kang. sik. Ya lereno dhisik. Tak keloni ya, Le. Sing kuat ya, nggih. Walah nasib. Kang, aku mulai. Kanjeng Temenggung. Kanjeng Temenggung niki. Aku wis gak dadi tumenggung, Kang. Ulah mbaya aja ngapusi. Lah kok kowe malah udohan ngono piye? Aku dipecat dadi tumenggung, Kang. Lah ngopo kok dipecat dadi tumenggung? Wong siramu ki wong sigit, wong pinter lho. Kok nganti dipecat? Aku pengen ketemu Jambul, Kang. Jambul agek leren, ngaso turu. Gelo bocahe. Bul. Bapak mulai, Le. Bul. Bapak mulai, Bul. Mbokmu. Jambul.